ujung ngajari mareman eman Tanjung Jung Tanjung Tanjung Apa? Aku toh. Mbok yo ngomong nek dijak Sri Tanjung. Ya penyanyi telu apa yo ngerti sing ndak Sri Tanjung ki sing endi? kuwi ngono kuwi ya kudune tanggap ing Sasmiti. Tanggap piye? Tunggu tanggap ing Sasmiti. Sasmita. Oh iya. Tanjung. Kula wonten dawuh Kang Mas. Kowe nyedak rene apa aku sing nyedak kowe? Lah panjenengan mau nyelok kula lho Kang Mas. Kula nggih dawuh nyedak panjenengan kok barang dicedhaki kok jenengan kados mekaten lho Kang Mas. Aku kesel sangka Paran Tanjung, aku Lah krungu. dipijeti napa pripun? Rasa Panjenengan demuk-demuk. kok yo ngambek. Rasa demuk-demuk. Lah jenengan ki bojoku lho. Bojoku ora lah didemuke terus aku kok demuk bojone wong liya ngono apa piye kok? Bojo. Kang Mas, wonten napa kok panjenengan marah-marah ki ngopo to Kang Mas? Apa sing mbok lakoni karo Kakang Siladikromo? Kakang Silahadi Kromo. Apa sing mbok lakoni mambengi? Mambengi kula mboten napa-napa lho Kang Mas, mambengi kula niku ngerayake malam tahun baru Kang. Nanging apa ning ngarep kamar eneng sendal swalo sing gambare kethek? soalnya kok gambare kethek iki Oh nek sing gambar kethek niku ngene Silahadi Kromo bener. Perainane nggih kaya kethek soalnya niku biyen. Kowe ngopo wong loro ning jero kamar? Kang Mas, malam tahun baru menika kedai kamar kita awake dhewe iki gen rada kelop-kelop ngoten lho Kang Mas. Dadi tak kon masang lho, masang lampu Kang Mas. Panjenengan aja mikir sing aneh-aneh to Kang Mas. Petang puluh dina aku ngupati emas 7 gulung gembala 7 lengkung kanggo tumraping tumbaling praja kanggo kamulyanmu. Ning ngopo Tanjung? Kula estu mboten napa-napa lho Kang sik Mas. to Ndara Sri Tanjung Piye-piye Mbok Mban? kok menika dugi-dugi Ndara Patih Sida dipeksa Sida Sida paksa kok ketingalipun ngamuk nesu-nesu Aku wonten ki yo ora apa ngerti, aku ki yo ora ngerti. Kok ndoromu kok kaya ngono karo aku ki jane salahku apa? Hop. Kowe dadi Sri Tanjung. Sri Iya toh? Tanjung. Aku dadi Patih Sida Pati Sida Paksa lah kowe. kula mban nggih Mban nek koyo beruk ngene lah iki. terus pripun nggih mbane nggih ngaten Ora iso. Lah terus Uculi. ban ki wedok, Ban ki wedok. Oh wedok kok. Ban ki wedok ning endi-endi ban ki wedok. Oh iya, lah kok Ora iki iso. kleru. Nusul-nusul kok kleru lho kowe iki. Wong ban ki wedok kok. Apa Mangsamu enek? kok kaya ngene. Ban kok utul ngene iki. Iki jane iki kemalaman ning kok ora mudeng. Ban ki Pripun, wedok, pripun? ban ki wedok, dandanamu ki lak ora wedok to. Wedok, dandan wedok. Wong wedok ki ora katokan. Nek ketoprakan ki ora katokan. Tak Engko dhisik iki ki dicuk. Oh iya. Lah dalah. Mbak Siti. Mbak Siti. Alah, apa kuwi? Giyang-giyang dhewe. Alah gandeng dhewe. Alah giyang genah dhewe. Genah dhewe. Lah iya. Lah yo mbak nek iso pating genteot. Mama. Mama. Piye sayang? Mama Pak matine kapan Mbah kuwi. Rumah Mama Piye to? Bapak kaya asu Pancen pakmu kaya ngono. Yo aja kaya ngono. lah tak ya kaya ngene no Sak menika bakul obat, Bu. kok iso bakul bandar uduk kuwi apa to Truk Masya Allah Gus salah. Ya ngeterapake wong jenenge ketat. Jenenge nek emban ki tetep wedok ning endi iki. Rumangsa ku. Lah dienggo. Cok bakale ditutupi, cok bakale. Ora ngono kowe nglungsur nggone Mbak Siti lak ya kanggo to berguna to lakan.
Rumangsaku. Nah. Ki dienggo sik kotange. Lah. Lah mbok mban tek nggo ngene to, Gus. Mbok mban tek nggo ngene. Lah timbange apa ting klewer masamu. Dasare ya tenan dasar. Lah. Iya. Iki engko sing ireng sik, sing ireng sik. Sing ireng sik. Ki ireng sik. Ngapunten nggih, Bu, dandani wong edan. Lah. Pasangan sik. Nah, ini iki jenenge nyambut gawe iki totalitas. Nggih, Mas. Ngaten iki jenenge totalan, Mas. Ora masalah. Totalitas barang. Ki, klambine ya ora. Kok sik auratmu ketutupan. Lah iya. Aurat. Alate ya udan to. Sik hub. Lah ya, sing wedok rawa tekan ngisor, sing lanang rawane tekan dhuwur malahan lho. Ayo dilanjutke sik. Nah, numpak. Dak yo terus kae trek. Tanjung. Lingsem matinipun Kakang Yayi. Kok jenengan sing sabar to, Kang Mas? Kowe raimu ayu ning atimu bosok. Oh ampun kados mengaten to, Kang Mas. Ora nyono. Ora ngira. Saiki kowe cidra Tanjung. Estu mboten leres, Kang. Alah. Pateni lae. Ben. Aku dipolo lho. Jenengan niku kepripun ta, Dara? Kabeh wis tak upadi tak upakara kanggo mulyane. Estu mboten leres kula mboten tumindak sending lho, Kang Mas. Kowe tega, kowe tegel Tanjung. Aja. Wong wedok kok mbok polo kaya ngono ki. Aku ora nrimake aku. Kowe meneng. Ora. Kowe meneng ora? Kowe meneng ora? Nggih, Mas. Kowe iso meneng ora? Nggih, Mas. Manut, Mas, manut. Kang Mas, wong Bapak niku mboten salah apa-apa kok nggih Ora jenengan. usah ikut campur urusane keluargaku. Mboten. Mang pateni. Mawon. Loh, aku ki daramu lho. Mang pateni Aku bojo. ki belonen. Bojone ra diopeni kok. Mang pateni. Aja kaya mangkono Jenengan Kang. pirang-pirang taun ra diopeni. Kang Mas. Aku jek urung nyangka Tanjung. Kowe ngomong mung ngalor, ngomong mung ngidul jare tresna karo aku tulus. Ning apa? Kowe lampu gendaan karo Kakang Siladikrama. Estu mboten. Kula leres, nuwun. Kang Mas. Kula nuwun. Nggih sinten? Ngapunten niki napa dalemipun Bunda Sri Tanjung. Nggih, Nggih, Laras. kula. Ngapunten menika malam Selasa wayahe sok mekar, Mbak. Rumangsamu mendring ngono. Ora bengi-bengi nek mendring nek teko. Anu menika enten paket. Paket saking pundi? Saking Ladalah, Mbak. Lazada kok iso ladalah. Lazada. Napa ajeng padu dilanjut? Padu. Nggih, jirang padu. Banjir. Ya Allah, banjir. Gong, awas tokormu kowe kok setrum malah jengkat kowe malahan. Kang Mas. Kowe tegel karo aku, kowe tegel nyidrani ngatiku, aku kudu tegel karo kowe Tanjung. Jenengan mboten ngertos sak tenane. Ampun nuduh sing kados mekaten. Aku ora bakalan percaya apa sing mbok ucapke apa sing mbok utarake Terus ning kula aku. kedah pripun Kang Mas? Kowe bakal tak pateni. Aja. Jenengan Aja. tega mateni kula. Lah kowe dhewe tega marang aku Tanjung. Aku apa ora tega karo kowe? Dara sabar, Dara. Meneng. Dara, Kowe meneng sik. Sri Tanjung menika lara men. Kowe meneng sik nek ora malah kowe sing tak pateni. Nek jenengan badhe mateni aku Kang Mas. Kula purun panjenengan pateni Kang Mas. Lah kok ayune kaya ngono kok dipateni. Kang Mas. Aja. Nanging kula gadah panyuwunan Kang Mas. Apa sing dadi panyunan? Menawi ata mangke panjenengan merjaya kula. Rah kula menika angganda wangi ateges kula mboten sedeng Kang Mas. Mboten tumindak selingkuh kalih sinten-sinten. Nanging menawi ata rah kula menika angganda arus Kang Mas, ateges kula tumindak sedeng Kang Mas. Nang pateni kula Kang Mas.
ngerti. Napa? Sing guyu aku tok. Lah kok aku ora guyu? Ning kene iki lakone aku. Iya. Lu guyu. Guyu ya disalahke lho aku iki. Ora nek wong guyu golek wong guyu bar diguyu disalahke. Wong pekok, wong bodoh, wong ciri ra kaya kowe kuwi Tanjung. Lho ciri. Ngerti apa? Kowe tegel karo aku, kowe nantang aku sansaya ndodro, sansaya dadi. Bengi iki bakal tak bukekne. Bakal tak butekne apa sing dadi pangomongku. Aja lae. Lae. Ndara mbok yo eling to Ndara. Ndara, jenengan goleki napa? Niki kermis e. Ndara Sri Tanjung nika men lara masuk angin kula kerok ilang adipateni bojone lae. Apa-apa Mbak ora apa-apa. Tekke apa sing dadi omonganku Mbak Mban. Pusaka loro iki bakal dadi bukti, bakalan dadi saksi Tanjung. Ya Allah banjir. Wong sing tega mateni bojone dhewe. Kowe pilih endi Tanjung? Kang Mas. Kowe pilih sing endi? Ndara ampun tega-tega Ndara. Eling Ndara eling. Kang Mas. Menawi niki kok den Kang Mas. Menawi sing niki terlalu lincip Kang Mas. Lah terus kowe njaluk sing endi? Enak iki. Mataku dledek pedes. Sing iki wae lah. Ndara eling Ndara. Tanjung. Bengi iki tanggal 1 Januari 2020 bakal dadi bukti. Diseseni jagat Gusti. Aku wong sing tegel mateni bojoku Tanjung. Lae itu tinggal mati kowe tenan lae. Aku ora gletak ya, Tro. Tak letak oh. Lah iki regeti. Kene iki lho. Pokok derenge terpalake prapat. Ora sakene wae lho. Wong jenenge wong mati kok mak klitah, kliti apa ya enek. Wong mati kok golek nggon iki apa ya lagi kowe kuwi. Munggah, Banjir. munggah. Lae. Dadak. Dadak. Dadak lah. Nyenguk lah. Lah. Alah kesuban iki kuwi. Aku jek urung percaya nek Tanjung iki wis mati. Aku bakal mbuktekne. Tanjung. Jung. Tanjung. Jung. Ndara iki kepiye wong mati Aduh. kayake ngono. Ndara sida paksa jenengan niku kelewat batas. Ndara delange wong jenengan jare tresna kali. Padahal bojone jenengan niku meteng patang sasi. Kowe wis mati ning irungmu kok ijik mekrok-mekrok Tanjung. Nggih isih mekraban jare. Lah nduk nasibmu ya elek men. Jung. Tanjung. Ayo aduh. Getihmu Tanjung. Getihmu Tanjung kowe nate omong ning aku Tanjung. No. Getihmu ambune wangi kowe ora salah. Gusti Pangeran Diponegoro. Ambune bosok kowe aki salah Tanjung. Ningo iki ambune wangi banget Tanjung. Teges kowe ora salah Tanjung. Bakal ngejanik zaman desa iki bakal tak dadekke banyu wangi Tanjung. Tanjung sepurane Tanjung. Tanjung. Rasa nangis. Rasa etok-etok nangis ke pate sido. Tanjung. Sido pakso. Truruk. Duh, lain. Sido pakso. Piye? Sido pakso. Piye Mbok Mban? Aku siji-sijine
Siji-sijine wong sing ora trima. Siji-sijine wong sing ora trima mbok menawa Tanjung mbok pateni peksa. Situ langsung. Sepurane mbok. Aku getun keduwung. Wis kebacut. Wis kebacut. Getun kuwi ora tau tiba dhisik sida peksa. Saiki wis kaya ngene. Bojomu wis mati. Ayo. Anu mang melu pancal Pak mboten napa-napa mang pancal. Mboten napa-napa niki. Aku bakal males ki lara wirange Sri Tanjung. Bukti lan nyatane Tanjung ora luput ora salah. Lara saur lara pati saur pati. Apa kok aku yo bakal mati kowe? Yoga kok bature mati seneti kothek iki kaya ngono. Iki nek ora tan wurungan nak tak pateni malah mantan dodro ora ki komandaran. Iki ning sambung rapete matine Sri Tanjung karo Patih Sida Paksa. Nak tak pateni dhewe-dhewe kok rasane oh tidak mungkin. Bismillahirrahmanirrahim tak kirim paku 4 kilo. Hah? Santet le. Beneran mbahmu. Kae sing ibot tak kirim radio. Nak kok ki jero weteng gen iso nyetel sinom parijata. Sangka rejaning tangga tangane mbok mban kabeh mati. Loh. Lagi Tanjung mati. Sida Paksa mati. Tukang son. Tukang son iki kepiye? Iki enek sambung rapete karo kowe nak kowe ya ora tok iringi. Ora mbok setel dieselmu ora mungkin kabeh iki do mati. Kowe ya tak pateni tukang son. Tukang syutingnya aja lali. Mati. Tukang syuting. Lah cingkrek ketek kaya ngene. Lah terus iki rombong aku sapa iki? Tukang syutinge rong mbok pateni. Lah iki sing loro ki rong tak pateni nek melu mati ki piye sinden kuwi? Heh? Wis karo mati karo ora karmu cah aku judeg iki. Tangi cah. Ayo tanggapan cah. Tanggapan cah. Cah iki tanggapan cah. Tangi. Tangi Mas. Waduh. Pripun iki, Dik? Kula piyambak. Ora ngono kowe ning kene iki gur mbok mban lho, kowe iki pembantu. Lah kowe iki maksudmu iki piye? piye? Kamu mbok pateni kabeh ki mangsamu kepiye? Maksudmu iki piye? Kuasai apa-apa ning kene, he? Rumangsamu. Ndang. Gur sak kowe kok rumangsamu darahmu loro mbok pateni kabeh. Piye karepmu? Rumangsamu. Karepmu iki kepiye? Karepku donyane ajeng kula kukup ngoten lho. Kowe kene. Kene, miki. Dodok. Dodok ora? Rumangsane kok. Rodok rene. Donya iki kowe kuwi. Goceki. Plak glompong. Mbok tambahi kok 50-50 ini to, Dik. Iki tegelmu Dik ya iram diteglopongke. Mbah Warni aku njuk 50, Mbah. Lah kok rupane kaya ngene. Ngrasake napa jenenge lagu napa, Mbah? Nyanyi napa? Podang kuning. Nggo nyanyi lek kula nggo. Dangu mboten pinanggih nggo nyanyi nggo. Kayak kula rupa kula kaya ngene, Mbah. Bapak 50 to, Mbah. Ya gone iki wis bantangi kok. Lah kowe Dik, rumangsamu nek malah bacot kepenak to, Cak. Iki bacot keturun iki piye? Cak kuwi tangi cah ayo jane njaluk podang kuning 50 kilo. Mudeng ora iki tak apok sih. Lah iki toprake wis bar wis rampung lho. Nduk, lho iki delok kethek senenge ra megakat madaran. Sok kan nanggapke ya, Nduk. Lah iya. Aku ki ya gumun ya. Apa? Lah ya wong edan kok ditanggap ngono lho aku ki. Sing edan ki ya yoga kuwi.
saatase Yatno Bagong dirau pindhut ke ya gelem era mekakat no. Ora apa-apa nduk totalitas kok. Yo nek tenan ya. Karo 5 juta kok. Ora apa-apa ya dadine ya. Ngene iki nak macul biar 15 dina utuh rumangsamu. Atik apa? Iki jogone iki piye urusane? Tangi yo cak iki kepiye? Tangi yo. Bodho tangi apa ora bodho tak kerowok stok-stok wing. Ayo. Ayo tangi apa ora? Ayo. Nyo malah. Tangi Mas, tangi. Nyambut gawe. Ndang. Lumangsamu. Enek sing ngersake podang kuning Bapak. Podang kinang. Podang kinang. Sarane Mas. Saran loro tangi yo cah, ayo cah. Ndak kuwi nek iki loro ngono we ndang gage nek kaya pengendange ngono wae. Lah iya. Nek gurung ngendang ngono aku ya iso. Nyaran sitok ki melu perbakin saiki. Perbakin? Iya. Perbakin ini apa? Persatuan Bathuk Kinclong. Masya Allah. Ketambahan satu anggota meneh kae ya. Sapa? Kae mburi kae penitine. Bos iki sing dikasih ya. Belas rambut rambut kuwi ya. Ayo podang kuning Mas. Podang Delang. Teraken ter. Aku mau tamasya kemana keliling aku hendak melihat keramaian yang ada. Abang panggilkan becak kereta tak berkuda. Becak tolong angkut saya. Ayo Yo. Esok apan nek omah wis ora krasa. Alah keluyuran nang goleki sing tak sayang. Alah mubang bingung nganggonku goleki. Ora krasa esok apan nganti bengi. Man yen nganti liya kang
awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubang bingung nganggonku goleki ora rasa esok awan nganti bengi kegancangan sarwi ngoceh pusing alah ceret-ceret ireng pasawan tambah manise iba bunga yang kakon nyanding slirante ayo yo podang kuning sareng kaca-kaca arada panyunanipun saking sinten Mas Bagong Mbah Warni ingkang pundi ini kali yang pinggir piyambak weh Masya Allah sampun katur nggih Mbah mugi saged dados rena ning penggalih panjenengan ya